Kala Garing Petruk kowe padha ora eling karo wektu kowe ya, Druhun. Dinengke kowe mengarep gugu karepe dhewe kowe ya. Kalau bendaramu apa ora ngerti bendaramu para Pandhawa lagi dadi wong cilaka. Dadi wong guangan 12 taun saiki namur kawula setahun. Monggo nek konangan bali dadi wong hukuman 12 taun meneh. Kowe kok gojek wae, Druhun. Kok bejane Semar duwe anak 3 edan 17 Druhun. Lho, Truk, kiyaine muring-muring ora ngerti sungkawane bendarane, kok malah gojek terus. Galuh, kae Ndara Arjuna anggone namur kawula dadi wong kedhi tegese wandu. Nama Kedhi Wrahatnala. Kae galuh, kok kowe malah gojek terus. Ora tau dar, ora tau ngunjuk pangrasa kaya ilang sukmane galuh.
Tanenggih menika warnanira ingkang mapan wonten ing nagari Wirata. Sejati punika satriya Madukara pamadyaning Pandhawa Dyan Arjuna ingkang rikala semanten dados tiyang hukuman 12 taun lan namur kawula setunggal taun kelenggan punika sampun wonten nagari Wirata anggenipun namur kawula sesinglon Gedhi Wrahatnala pakaryanipun mulang nembang mulang joget kawula negari Wirata datan kantun Ki Lurah Semarnala Garing Pitruk Sumamana Bagong nanging bebasan hamung sesinglon genira ndherekaken amargi lamun Tamargata cetha wela-wela saged kadenangan para wadya balane Prabu Duryudana mila ing pangkah Ki Lurah Semarang anggenipun ndherekaken Keng Bendara hamung sesinglon wonten ing kiwa tengen negari Wirata Gedhi Wrahatnala eling-eling du ing Dyan Arjuna senajan ta wujudan kawistara Gedhi nanging sumarat sumunduling awiyat arsa ming daya mangkono pangudyas maraning driya kang dereng kawijil Ram-ram surem tewangkara kingken lir manguswa kang layon denya ilang memanise wadana kang katon layu gumelku cemrahnya
maratani marang saliranipun gegono bang sumirat linancono jati malilo Gus Bapa Bendara kula Gus tak aturi ngendika Ndara ampun manca rawat mudarasa kados mekaten to Den lelakon niku adile yen pun dilakoni sing luput niku mboten Kurawa sing luput niku mboten Pandhawa sing luput niku lelakone ngoten lho kula mboten badhe ndo saking kawontenan Ndara menika kengetan rikala panjenengan padha kasukan main dadu wonten negari Ngastina satemah ngantos menapa-menapa telas busanane Ndara inggih dipun tohken kagem ngabutuhan negari nggih dipun tohke nanging niku ampun mangluputke panjenengan lepatke Kurawa Pandhawa sing luput niku sepisan malih lelakone ngoten lho yen Ndara niku kebacut anggenipun tansah manca rawat mudarasa wonten pundi wataking satriya dolena garing iki piye Bendara ora kersa ngendika iki kepiye ana garing Petro Ndara kok panjenengan mboten ngendika niku kok namung manca rawat mudarasa kula nggih mboten saged matur kula nggih melu sedih kok ya sembrono truk ora wong nangis kok ditekek nggon gulu ha jeneng kok nangis ya dilaras-laras Bagong kok meneng ki ngapa ya Reng oh balik tak lirik Bagong ki ngampet deh dibungkem ngapa kuwi li nangis dibungkem kok kowe ngampet to Gong waduh dhuwur tak bungkem ngisor merucut deh wandamu kaya ember kaya kowe ora nangis ya Gong alah nangis entuke apa kok terus monggo Den tak aturi ngendika kula niku kedah kados pundi yen Ndara menika mboten ngendika mboten wonten ginanipun kula derek kirina lan wengi niku surem-surem Dewangkara kingkin lir manguswa kang layon Kakang Semar Badranaya kula mula aku tansah kengetan lakon rikala semana Kakang Semar aku mung tansah kengetan lakon kang bisa numusi marang anakku lanang Angka Wijaya kang bocah ora ngerti banjur kasempyok lelakone para kadang Pandhawa Kakang Semar kula ora ampun matur to lelakon niku ampun dieling-eling ampun ngluputi wong liya yen Ndara menika watake watak satriya sing pun nggih pun ning kudu budi sarana pripun carane mangke akhir tembenipun tumindak ingkang kelentu sak mangke saged mangke Ndara tinuntun tumindak ingkang leres pramila kula
dherekke dadi tiyang bucalan wonten telenging alas Kamyaka 12 taun dipadosi diupadi dhateng para wadya telik para Kurawa mboten konangan lan namur kawula wonten Wirata saenget kula niku kantun kirang 3 dinten niki diupadi para wadya balaning para Kurawa mboten konangan. Lah teges mangke badhe luar nanging Gus kula aturi enget panjenengan menika namur kawula kula aturi sak menika netepi darmaning satriya namur kawula mangke yen ndara menika kawis tingal yen ndara niku ndara Janaka mangke nampi pahukuman malih sak laminipun 12 taun malih namur kawula setunggal taun malih pramila ingkang sethithik ati-ati ampun nganti kantun 3 dinten menika panjenengan saged kadenangan para Kurawa Den. Mo piye? Para Pandhawa ki saiki ki mung kare kurang 3 dina. Ha iya nek nganti konangan baleni dadi wong hukuman 12 taun meneh. Banjur aku kudu piye? Kula aturi wangsul wonten negari Wirata kula tak nyiwer kiwa tengen kemawon sampeyan pakaryane rak tukang mulang nembang, mulang joget. Nama Kedhi Wrahatnala. Iya Kakang Semar aku njaluk pangestu. Wah nggih, ingkang ati-ati nggih Gus Dararjuna.
Surya kang mangrangsang wayah umya samarawa yanto kang kinarep sabeting carita nggih nagari Ngastina Prabu Duryudana kasebo Sangya para kadang nampi rawuh Sang Mahatma Siwara Bisma mangkono pangudyaswaraning driya kang dereng kawijining lisan Paman Harya Sengguni kula wonten dawuh sinuwun Kanjeng Hyang kelenggan menika kula aturi rawuh ing mangke badhe kula suwun sabdanipun Paman Harya. Iya monggo lajeng kersanipun angger Prabu kados pundi? Kula aturi waloka dhateng ingkang Hyang Sang Mahatma Siwara Bisma. Kanjeng Hyang Mahatma Wara Bisma. Apa nggir Duryudana? Samira harja rawuh wonten nagari Ngastina Kanjeng Hyang. Ya ya napa pamujine wayah Prabu ana sambikala. Sowanku ana negara Ngastina Duryudana syukur bejo sewu. Bawanipun Hyang kelakon kelenggan iki tedhak ana ing negara Ngastina. Apa ta wigatine mawantu-wantu pun kaki sumengkane galih kepengin priksa. Apa wigatimu? Hyang dadosna kawuningan saksampunipun ingkang wayah lan para kadang Pandhawa kasukan main dadu Pandhawa kula pidana hukum telenging wana 12 taun lan kula pidana namur kawula setunggal taun rumaos kranta-ranta raos sing manah kula Kanjeng Hyang yen to para Pandhawa samangke dumugi ning bejah kados pundi senajan kinaya ngapa menika inggih kadang kula para satriya Ngastina menika rumaos kranta-ranta rasing manah kula yen to Pandhawa mangke mboten wonten kabar kawusanane kepara sampun dumugi ning bejah Kanjeng Hyang. Oh nggih mangastura sidam Duryudana kula yen guneman karo wong tuwa kuwi aja tedheng aling-aling. Yen guneman karo wong tuwa kuwi sing prasaja. Kowe bisa ngandharake menawa kowe kok kranta-ranta kelingan lelakon Pandhawa lan Kurawa padha kasukan main dadu banjur Pandhawa tak pidana hukum 12 taun dadi bocah guangan. Namur 12 taun wektu dina iki kowe rumangsa kranta-ranta pamikirmu. Senajan kinaya ngapa Pandhawa ki satriya Ngastina ngono. Inggih. Ning Bisma ki dudu bocah cilik. Kowe matur kranta-ranta atimu yen to Pandhawa mati ki tumrap kowe nanging yen tumrap Bisma ora kok kranta-ranta pikirmu, nanging malah bungah atimu lak ngono. Pancene kowe arep gayuh patine Pandhawa. Upamane rikala semana pun Hyang kuwi ora nrenggalangi. Rikala Pandhawa padha kalah kasukan main dadu. Pandhawa mesti wis tekaning pati. Ludira netes ana negara Ngastina. Nanging bareng pun kaki eling menawa Kurawa Pandhawa iku momonganku wiwit nganti brangkang saiki rawise wis cerapak aku wis padha kulina watak-watake para Pandhawa Kurawa tata gelar kowe iki kranta-ranta ning batinmu malah bungah yen Pandhawa tekaning pati lak ngono wah kowe aja mubeng minger rembugmu Duryudana. Kowe Blakasuta. Kowe bungah yen Pandhawa tekaning pati lak ngono. Hi.
Mongko ya Duryudana rikala semana kowe wis ana ing namala prajanjen yen to Pandhawa kuwi wis rampung nggone dadi wong guwangan 12 taun namur kawula setaun ana madyaning alas utawa ana negara yen ora kadenangan para Kurawa Ngendraprastha sak jajane bali ana astane putuku para Pandhawa mongko yen ora kleru mung kari kurang 3 dina iki padi-adimu Pandhawa kuwi namur kawula nanging tekan seprene Kurawa ora ana sing bisa nggobyak ana ngendi papane para Pandhawa sing nguni kula anak ya ora ana prajurit kang bakal lan bisa nggobyak para Pandhawa iki nyuwun pangapunten Panembahan kula nampi aturipun anak kula Dursasana. Dursasana matur Pandhawa sampun pejah. Ya. Banjur benere Dursasana iku mau ngerti dhewe apa ora? Iki nyun pangapunten Dursasana saking Durgempa. Durgempa ya ngerti dhewe. Mboten. Durgempa saking Durjaya. Durjaya saking Durmagati. Durmagati saking Citraksa. Citraksa saking Citraksi. Kabar iki wau Citraksi anggenipun pikantuk saking Lari Alitalit nika. Oh, sengguni. Kaya mengkono kok kowe matur menawa Pandhawa tekaning pati iki ya kaya kowe iku watake. Aku pilalu ora ngerti lelakon iki. Swargane wong tuwa iku ngawuningani anak putune padha rukun nanging yen kowe mengkene iki banjur bubrah angkaku. Yen ngono aku ora bisa momong para anak putuku, para Pandhawa, para Kurawa. Duryudana kula Kanjeng Hyang. Ana paribasan tunggak waru ora melu-melu lelakon iki. Yayi Prabu Susarmo. Ndon. Kelenggan iki kowe ndak utus nggo byako ana negara iki wonten negara Wirata. Mbok menawa Pandhawa mengko nggone namur kawula ana negara Wirata. Wih. Wanten sabdanipun Koko Prabu Duryudana kemarin kula nyuwun pamit badhe medal Jawi. Badhe ngabara-bari negari ing Wirata. Mbok menawi para Pandhawa mangke dumunung wonten nagari Wirata ingkang praitna ngati-ati lelungsen tak bakali muga-muga lebda ing karya Yayi Prabu Susarmo. Ndon nyuwun pangestu Koko Prabu.
penembahan kok panjenengan jawil kalih kula. Durna, kula ngarep nyangen di Durna. Dadosna kawuningan amargi anak murid kula pun Prabu Susarma Nalendra Trigarta menika pinta srayanipun angger Prabu Duryudana. Ya watos kula yen to Prabu Susarma niki mangke ngubyak estu wonten negari Wirata satemah anak-anak kula. Senajan mapanipun menika dereng tentu wonten Wirata. Nanging kok kula gelarapan asing manah kula penembahan. Durna. Mula kowe kuwi tak tandurana negara Ngastina. Upamane kowe ora bisa ngrukunke Pandhawa Kurawa, nanging apese kowe bisa nandur gebecikan tumrap para Pandhawa lan para Kurawa. Aku wis trima. Mongko Pandhawa Klenggan iki sumedya ngayahi kewajiban nampa pidanane wayah Prabu Duryudana namur kawula. Mongko senopatine iku lak kowe klayan Angger Basukarna. Upamane Prabu Susarma lan Kurawa iku ngabar-abari negara ing Wirata yen to Pandhawa konangan banjur dadi bocah guangan 12 taun meneh. Kepiye Durna? Oh, gandhak bleguduk manyar-manyar selikur dina. Ampun kuwatos penembahan. Kula menika wonten garing Ngastina. Wonten Wirata menika jumeneng Maha Senopati. Senopatipun kula yen to badhe gubyak wonten negari Wirata. Tumrap kula malah kleresan yen kula kadhawan dados Maha Senopati. Amargi Senopati menika menang nata lampahing para wadya. Ya. Yen to mangke para Pandhawa sampun wonten bukti nyatanipun wonten negari Wirata, kok Kurawa mangertos sing kudune mlaku ngalor kula dawuh ngidul panguwasane Senopati niku gedhe perbawane. Tentu mboten saged nyepeng para Pandhawa. Amargi menika saking perintah kula. Dados upami kula tutwuri kaliyan anak kula murid Prabu Susarma wonten Wirata, menika kok kula mboten badhe ngloropaken anak-anak kula. Yen to dongipun ngalor dadi ngidul, sing donge ngetan dadi ngulan, sing donge wareg dadi ngelih, sing donge ngelih dadi wareg, niku panguwasane Senopati. Para prajurit Ngastina mangke kula sing nata. Oh, Durna, bagus jebul kaya ngono. Tumindak ketok ala nang jebul becik. Anggih kula. Ya Durna, ya aku tuturi karo kowe aja nganti mengko aja ngreka daya Kurawa padha ngawuningani putuku para Pandhawa pun mangke kula sing donge badhe nyekel mlaku ngalor kula ngidulke sing ngalor kula ngidulke sing ngidul kula ngetanke. Mangke niku panguwasa tunggal Senopati kula wonten negari Wirata. Oh iya Durna iya. Leng-leng driya mangu-mangu ganduang rimang yayalina tanandang kanin Jagat Dewa Bathara. Uye. Aku wis dipercaya kelayan Koko Prabu Duryudana supaya nggubyak para kadang Pandhawa. Tiwas kebeneran tekaku ana negara Wirata.
Wirata semeti tak jajah utari dadi jodoh dawuhku. Ora ngulungake utari klakon tak obrak-abrik. Negara Wirata Pandhawa konangan dina iki bali dadi wong hukuman meneh. Lengleng lalu hangulati Surya kang mangrangsang mayah Bumya samarawa yanto Seta utara kula wonten dawuh Kanjeng Rama. Ora tak timbali teka sawanung ngarsanipun Rama. Ana wigati apa Seta? Sewu kalepatan nyun gunging pangaksama Kanjeng Rama Diaji. Ya. Lelampahan ingkang badhe kula aturaken ngepok kuncanipun paman rupa kinca-kincaka rupa. Amargi ndadisna kawuningan paman rupa kinca-kincaka rupa ingkang dados lantaran pejah menika Bilawa klayan Salindri menapa dene Tandawija Kangka Rama mongko Kanjeng Rama priksa piyambak menawi pamarupa kinca teking lalis menika saking dayane Bilawa pramila pidana menapa ingkang katempuhaken dhateng Bilawa Salindri menapa dene Tandawija Kangka kula semanggaken anglir bawan ingkang sinungadi jagat kang kinarya momom Seta kula wonten dawuh saiki Salindri Bilawa Kangka timbalana swarmene sendika Kanjeng Rama
manudya utama mangambararum ngambararum ing kasumo yen ngandika wis munyung gigit ladhi Kangko kula diwaji aku krungu kabar menawa rupa kenca-kencaka rupa kang dadi lantaran patine kuwi Bilawa kuwi bener apa ora Kangko kula mboten saged matur sinuwun kowe ora kena kumbi ora kena kowe goroh sepisan meneh aku mundhut preksa marang kowe Dimas rupa kenca-kencaka rupa tekeng lalis sing dadi lantaran Bilawa iya inggih sinuwun dadosna kawuningan bilih menika ingkang dados lantaran pejahipun Gusti kula sayekti Gusti kula Harya Seta ingkang merpeki kula bilih ingkang dados lantaran menika kadang kula Bilawa pramila kula nyuwun pangenteng-enteng pidana menapa ingkang kedah kula sandhang sinuwun angler bawan ingkang sinung wadi jagat kang kinarya momong Sawanipun Raden Utara Kanjeng Rama ketiwasan Kanjeng Rama. Utara ketiwasan Kanjeng Rama negari Wirata kunggahan parang muka miturut bandera runtak umbul-umbul nalindra saking Trigarta Prabu Susarma kados pundi Kanjeng Rama mongko wadyabala ingkang ngepung negari Wirata wadyabala Trigarta wadyabala Ngastina Drohon aja melu-melu wadyabala Ngastina wadyabala saka Trigarta aja tak papake aku dhewe sing trenggalangi prajurit Sangyang Tata Gati Wisraya Galana galayatan maring kutringkut Wih kowe Prabu Durgandana dasar nyata aku rada kesamaran marang kowe kuwi sapa Drohon Nalendra Trigarta Prabu Susarma Prabu Durgandana ya Prabu Matswapati maruta kowe tak cekel tak bondo negaramu wis kirepung prajurit saka Trigarta prajurit saka negara ing Ngastina maruta yen kowe kena taeman malah kowe ngulungno anakmu Utari supaya tak dadekke garwa Prameswari kowe dadi maratuwaku tak sembah-sembah tak aji-aji nanging yen kowe ora ngulungke Dewi Utari kelaku tak bedah negaramu Drohon wani karaku sirajan aku wis pikun ora bakal mendho saka pangrerep ayo
Kroyoken Wadyabala saka Trigarta saka negara Ngastina. Iki Maswapati Tandangono gegulung lakon gigit siot ngapit bilai diri aku drun. Matsopati ora iso bangga wis cara iwak wis cemplung wuwu. Nanging yen kowe mendho saka pangarepa anakmu Utari tak boyongi ora negaraku. Kowe tak aji-aji, kowe tak sembah-sembah. Janji Utari tak boyong ora negaraku negara Trigarta. Ayo yen pancen kowe satriya digdaya tenan. Ayo uwalono bandanku. Tangkep Jojo Genti Milang Tatu kantaran bau-bau Bu. Pelakon nggonku arep mateni kowe bakal tak nggek-nggek luwih dhisik Masupati Druhun. Kakangku Bilawa opo Ratu Gustimu sinuwun Prabu Matswapati dilarak kelayan ratu saka negara ing Trigarta tulungana ya Bilawa Mas Karben ngono aku ra idep aja ngono Bilawa kudu darbe lelabuhan kowe ora negara ing Wirata. Mula ya Bilawa aku sepisan menajen kowe ora gelem mitulungi Prabu Matswapati pilalu aku patenana Bilawa ya wis tak idak-idake.
rantam-rantam kang kabyarsa kejoke wong nutu ing karang padesan rerantaman wiramanyong ruwat-ruweting kalbu umiring yang rawi lingsir Beksi Cintrakara linggar saking kekayonku kleper-kleper jroning padesan angon sumiliring angin kumyuting tias jero sumpena Salindri apa kakang ana wigati apa kowe mrepeki marang aku wong ayu jagat dewa Bathara kakang aku mung bakal darbe panuwun marang sliramu ya panuwunku yen ora kleru aku kelayan kakang lan para kadang anggone bakal nglakoni namur kawula mung kari kurang rong dina iki ya yen ora kleru pancen kaya mengkono diajeng nanging rumangsa klarapan panuwunku muga-muga Bathara pareng pengayuman marang aku lan sliramu kakang diajeng ayo nyuwun marang Bathara aja nganti lelakon iki kadenangan wadya saka negara Ngastina saka negara ing Trigarta amarga Wirata kelenggan iki kinepung wadya saka negara Ngastina lan negara ing Trigarta. Weraina semune Bangyang Aruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kukila rengkani kara saha keter kekidunganing kung babatoke ngayam wono ayo diajeng kowe klayan aku aja nganti mengko kadenangan para wadya saka Ngastina lan saka negara Trigarta iya kakang ijo kang kaya kakai kaya mengkene Prabu Susarma nek pancen kowe watak satriya walono aja tak kakai kowe mung kari dadi jelantah wae lah kok iso sumbar kaya mengkono Drohon ayo kowe ora bisa sumbar kaya mengkono mergo wis tak pepes daya kekuatanmu hamuk Prabu Maswapati hamuk mati dening aku ora ngulungake utari den jloki jagal Bilawa Prabu Susarma pun talwal pun Prabu Matsapati
kalira kang katawengan ono para satriya gagah gedhe dhuwur iku kaya wong alasan aku muteng-muteng kandhane Prabu Marsupati dinjloki saka mburi tegese aku ditelabung karo kowe aku ora bakal pangling kowe iku jantine tak suwek tang cangkeme mesti kelakon aku kadenangan Kurawa ngerti karo lakuku ngerti karo jenengku mula tak suwek tutuke Mudyar ayo bareng ngono ndi Wadyabala Skontri Garto